Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, anak sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune nggono apa, Gelon? Heh? Tatune nggono apa, Delon? Lho, kok ora ana tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Japel. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni ning nggo endi. Oh, ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Mangke tok kompak. Lah wong iso endok kok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe. Ayo, amos ora mrata men. Wajah. Ora ta kaya mangkono. Kilura Bagong ingkang sinekep dening Sang Hyang Bathara Indra wis prapteng ngrepat kepanasan. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Non. Kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumengklungen. Kados ngenteni Sileming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjih kalih Hyang Bathara Guru babakan tiyang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah ming ditritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah nang Gunung Himawat. Lah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora ndudui bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen wong jeneng titah menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya. Lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacut wani karo dewa iki mau aku le tekan kene junjung karo Bathara Indra. Oh, sampeyan. Heeh. Aku ora urung engko mati ya, engko ki ora urung ming rondo.
Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ra ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis panjenengane kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niyati tenan, aku arep tak waneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pecah kowe mulih ngomah ditunggu. Lah kula le kudu upama ana nyrameti jenengan nek kuandhaku ora iso go mulih batangku ora usah gawa mulih nek wae nyrameti nang omah. Oh ngaten. Ngono wae ya Yem, aku njaluk pamit ya sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa nek wis seladi karo aku wis setya bekti karo aku setia ora tau wani karo wong lanang ora tau piye-piye karo wong lanang anane mung nrimo nampa ikhlas kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih saged kula nggih ming ngoten tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae nek aku pengen mangan iwak pite ya tak colongke kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih gaming gembel dosa ora apa-apa ora masalah santai wae ngaten ki ora wis aku tak mangkat tak methoke Bathara Indra engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane kowe ndelik ya nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh nggih ngestaken jawuk ning atos-atos iki lurah Bagong mbok menawi menika pertemuan yang terakhir antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya. Nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium ki lho wingi tok ambung dompo kowe ngambung kok mawa wisol. Nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora ndek maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah aku iso apa to? Dedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat. Karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku bapakku sapa ya ngantos-antos iki ora ya. Bapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungging logo isih meso ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, taun ana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra.
Siji, kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Angka loro, kowe ora nganggo tata krama ning Kayuwangen. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candradimuka. Sapa sing ngomong ngono kuwi? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki den bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagyatri sang kapirang urin angkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana. Dadi aku takon bapak karo Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean bakal nyemplung nang kawah Candradimuka ngono ha. Ya dasar para nyata. Wo ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Lho malah jangkar. Ora masalah jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru nang ora nggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Oh yang nglarake ati ya omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan? Oke, ora masalah. Aku ki nang donya iki pasar tak usah sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar saka tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat ke Siabang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nameng Wesi Abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun pecah siramu. Ayo ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa. Hai,
Wah, mlebu separo iki. Oh, kerasa tenan. Ah, Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon wetenge kado. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh. Aku menggoyang. Aduh, mari ngono kekuatan. Ucap kacarita nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra kira Bagong datan saged ngrawat nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilah ing Mastuna Sidam Skaring Bawana Langgeng Manik Maya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal sarwa Sembrana parikena nanging lah kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong Panakawan tangiya ulun paringe kekuatan ingkang luwih saka para Jawata kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan ana kawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku iki Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe nguncalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune nggono apa, Gelon? Heh? Tatune nggono apa, Delon? Lho, kok ora ana tatune? Lho, edan. Ora ana. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong, padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Japek? Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni ning nggo endi. Oh, ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Man ketok kompak.
Lah wong iso endo kok ora ento-ento. Ah, cerewet kowe. Ayo, amo serang mrata, saya mrata men. Wajah-wajah. Wah, gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilih reke. Us. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora golek ane metra kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup e. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong, wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ra entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modar ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gage, sambato dikandhani ngayal. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapa genimu ki ngapa? Lho ora apa-apa, disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brahma. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Ayo kowe. Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo ora bakal iso nglawat. Tak aturke wang pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh ladal. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabuti men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa karawe? Ora tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar wis jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling.
Dewa gawane ming tisu basah. Dipati sembrono. Rek kae njabut karo Bagong malah geni dijabut glecak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Ya mau dipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi ngger. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Oh. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Bakang ulun ngapa, Gek? Ulun ngapa? Sareh, aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei Dit. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetkis kok ngisor kuwi iki kelontrong kok. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan rene. Dewa kok dinjen lho. Dinjen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat bisa nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang ini gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lah. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerang-nerang jengkulmu kuwi. Wah, lah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cetha. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya ya Madipake. Kuse aja. Jabut nyawamu modar kowe. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, aja ngluputi karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut, Iya, edan. Waduh. Wah, lah iki kedadian apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko bensinnya tak ganti. Menyang gawe wis. Iya ya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kedeping netra Bathara Guru tekan kene
tak goleki rada copot sepatune tak tutuki siramu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhuwit sirahe dewa ki piye ki? Wis gawe wis menyang. Ya tak utake. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone oh Bagong Nun destun temen ing atase amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering ditakwani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ha pikulan. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayane pengen ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadèrèng sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki Pulau Nrada tak jabut nyawar. Kaca. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Berarti sakniki wiwit detikne niki kok niki. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh cek dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti. Aladene ngondange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah mosi ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas ya, Di. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngono iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa? Taunana Windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ora ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Bong wila hangong apa? Ora suruh kok hangong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin. Edan niku. Bocah dugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stop. Men dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono. Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara.
Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Lha ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamakke men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamakke gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang peteng ning dada ora nang ngendas. Ki potong aku pethak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman, marai berset pethak. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo, Kamas, ana cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Alah, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak? Wis ketangkap yang pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap 2 kali mesti arep bertindak yang tidak senonoh. Kosek ada gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake guntur geni guntur angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep iki. Iki terus aku kudu piye pukul Ntrada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu di blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbok obat ngono. Ngomong karo watu ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ora ngerti tenan Bagong ya to bedah dodo ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Ulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita ora ya iso mabur kok. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkeane nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Kakang Semar kaya ora ngilik-ki. Wah. Aku wis monggo dipun sekecaken ning nyuwun pamun lho Di ngatos-atos Di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi boten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangartune.
Astunama sidam saring bawana langit. Ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong. Ing atase mengpana kawan kaya ngono lah kok malah ngidapi-dapi temen kekuatane. Ulun meh wae kewirangan. Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita. Aja kaya mengkono, ulun ora bakal bisa nyembadani. Ulun wis ngomong apa saknyatane. Wis paring pangandikan saknyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya. Ulun kudu kepiye meneh? Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong.